Iki lho, piyayi-piyayi luhur kepareng rawuh, paling tidak awak dhe menghibur, manfaatne para pesinden. Lah iya. Iki pesindene komplit. Saniki nyuwun gungan sik karo Mbak Lucy. Nah, iki neng. Wah, wah, iki nek ngamuk mangani karpet e. Kabel bareng didilat maksudnya lho. Iya. Mangga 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 Mbak Lucy. Wonten ing panggung paring penghibur para miyarsa mugi berkah Allahumma amin. Mbak Lucy datang penontonnya pada senang bayangan kita tutsuk tanto muka muka bagyo mulia. Matur sembah nuwun sugeng dalu Mbak Lucy. Sugeng dalu Mas Tanto. Salam kangen saking kula sugem kula. Sami-sami. Sehat terus. Sehat terus. Nggih, kathah jope to. Kathah sangat. Panjenengan nggih kathah to, Mbak? Amin, alhamdulillah, Pak. Pripun kabare? Masih pripun sehat to? Sae. Putrane pripun putrane? Sehat sedaya. Nggih, alhamdulillah. Semanten nggih panjenengan. Kula nggih sehat sedaya. Sak putra-putra kula nggih sehat sedaya. Makaten. Jope panjenengan kathah to, Mbak? Alhamdulillah. Nggih. Tasih ngasta wonten Praraga. Kabupaten nggih. Inggih leres. Eh, jan syukur alhamdulillah kada sampean napa menika no jualan pakaian nggih? Oh nggih leres. Waduh, jan syukur, syukur Praraga aman to Mbak nggih? Aman terkendali. Nah, syukur bagi sewu. Lah, Mas nggih tasih nyambut damel teng Praraga nggih yan? Inggih, pangestunipun. Pak Mbakyu nderek napa mboten? Mboten. Aduh ngapunten Mbakyu nggih. Aduh jan kapan-kapan penagih panjenengan nggih Mbak nggih? Inggih. Waduh, wong dangu mboten pinanggih panjenengan kersanipun bojo kula pinanggih panjenengan nggih Mbak nggih. Amin amin amin. Nggih, jan saestu, jan syukur bagi saya. Nggih, saestu waras sedaya. Nggih, waras sedaya alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, benjang sonten pundi? Dalem? Benjang sonten teng pundi? Benjang sonten wonten Tulungagung. Tulungagung. Waduh, nggih nderek wayang. Mboten campur sari. Ya campur sari, elayeng. Hehehe hei kelejingan bocah cengengesan yang ngono kuwi bocah orang Jawa orang duwe toto orang duwe dipirsani piyayi luhur sakmene kaya kok polane kaya tidak punya etika iki lho sing rawuh bapak bupati bapak pejabat provinsi Jawa Timur bapak bupati terpilih bapak anggota dewan piyayi terhormat balik rasio lenggah bapak rasio lenggah sebagai sesepuh kok dipersani piyai mriki ya kok digasan rumangsa ngono gedokan jarang ngono apa piye bokoku mbok kapaknya kok waplok ngono ana waplok ngono ae wis ben apa ngapa sing salah ki sampeyan yo lho nyapa kok salah lah nyapa matur karo bucange malah kape ngendok kowe kowe ngerti sopan santun apa ora adat ketimuran adat ketimuran wong wadon lek ketemu piyai luweh sing senior lho bengi iki Mas Santun bengi iki dewane awake dhewe iki dalang menghormati menghormati di Mas Pripun kabaripun sae jam pinten tindakipun ngono lho truk ora Jawa ngono kok apa ya aku arep matur ning Pak Dalang kok sugeng tak lupa Dalang pripun kabaripun he mau rawuh jam pinten he ya aku mboten ngertos lho Dalang ya aku mboten rawuh marah ayo ayo gak apik to ngene iki lek dibahas apik to akhirnya Pak Lurah saka ngisor mundur enten apa Mbak Lucian enten apa Masuk Pak Lurah kok tindake ngono, gak sopan. Ora sopan. Ya bener lek omongnya sampean SDM itu tetep SDM, SDM sampean kuliah aku kuliah. Kuliah. SD. SD. Aja ngelokno wong lanang ya. Lho, lho, eling lho. Wong wedok kuwi derajate kuwi sak ngisore wong lanang. Lho, kok iso? Lho, wong wedok iki tak ibaratno tomat, Mas. Nek wong lanang linggis, kok iso? Tomat kuwi ra payu telung dino suwene sak minggu bosok. Wong wedok ra payu setahun, buntet kuwi. Apane? Pikirane, Mas. Wes. Beda karo wong lanang. Ibarate linggis ora payu telung dino sak minggu pomleh 10 tahun, isih kuat, isih kaku, isih ireng, pomleh sok il ngokote, kileng-kileng lah. Kowe wis marem lek omong.
di dunia ini tidak kalau tidak ada perempuan, kamu mau keluar dari mana he? Metu saka ndi kowe? Sing ngandhut 9 bulan punjul 10 desa, 10 sasi. Jane kuwi sapa? Lek ora enek wong wedok he? Donya iki lek ora enek wong wedok kukut, kowe iki lek ora duwe bojo ya kukut kono. Hah, waplok kono. Waplok kono ae. Lho, arep kene ngendi? Lah kowe lah kowe meteng. Nek ra ana wong lanang apa ya iso? Iso. Iso, wedhus ke kosot ya dadi. Oh, iso ae nyapa. Perempuan sekarang hebat. Lho. Enek cah apian lho. Iki lho wong apian kerupuk dikekekne wong-wong kok emoh itu. Dakol lho, dakol. Lainnya. Jangan menghina seorang perempuan. Menghina sampean ku mbok yo nek petok wong lanang niki mbok sing ngalah. Menghargai. Menghargai. Rumangsamu apa? Rumangsane kaya kaya ayu-ayu dhewe. Ayu-ayu. Kaya pinter-pinter dhewe. Pinter-pinter dhewe. Roti-roti. Klemben-klemben. Saiki-saiki. Biyen-biyen. Tinggine munggah ben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Mlebu senthong tambah anake. Rumangsane srandale gua ngidul bakal esuk ben mesti kumpul srandale gua ngulon somben mesti kelakon wacowati sandalan kuat moto kuat ati gron jalan ngerti ora lirak lirik seneng we seneng ngono kuwi ora seneng apa ora seneng apa mangsamu mangsamu sarip tambah yoso dadi wong urip juk gawe gelo sriuning mesti kok tuban nek ra penting rasa SMS-an pari kesit jumeneng ratu sakit hatiku ngerti ora lah iya ora wis pisan ora wis pisan gayamu gayamu kaya pinter-pinter dhewe kaya pinter-pinter donya arep mbok kakai donya arep mbok kakai rumangsamu apa rumangsamu paling kondangmu siarne apa kondangmu siarne apa siarno TV kuwi TV lokal siarno radio bosok aku ki lho iki lho siarno masjid ya to mati kowe mati kowe wong mati e mah ora wonge ben mati wonge ben mati alah kono kono ndak budal kono lah mati. Nyapa? Aku badhe gak mati. Tak tampa. Tapi tulung. Nek pas aku mati, telung dino tahlilono. Oke, ra masalah yu. Ra masalah. Sak minggu pitung dinane tahlilono. Oke. Genep 40 dino aja mbok tahlili. Nyapa? Kowe nyusul aku. Mas Andi. Ora roh alamate ya. Mas Yuda. Dawuh. Wonten panyuwun menika saking para kadang-kadang saking Mbah Cono mantan jaga tirta sanen. Nyuwun ngagonipun nggih menika pepeling sampun katur Bapak Sujono. Nggih. Kepala Desa Sanan beserta jajarannya lan marga sanan sedaya. Siap. Panyuwun Sri Huning kalian Caping Gunung katur dumateng Bapak Sujono saking kawula Mas Yudi Mbak Nenik sakeluarga. Wah. Sri Huning mesti kok tuban sik diaturke. Oke, okay, siap. Tapi asline aku sik gondok karo kancamu kuwi. Heeh. Pelecehan kuwi terhadap wanita. Heeh. Ini kan memperingati kemerdekaan RI. Ya. Kamu sebagai generasi muda betul. Apa yang sudah kamu siapkan dites saya kayak iso ora lomba baris berbaris. Apa iso? Kamu kan pinter. Aku jelas pinter dong. Pinter. Paling tidak aku kalau basir berbasir itu baris baris. Lah yo kancane basir. Aku gak menguasai. Iso, gak iso. Nek dhek tetep ra iso. Contoh nono. Siap nih, siap. Kene maju. Kene to maju. Umpo mau komandani. Siap jejer wong loro. Iya ya. Lho, mosok siap kok koyo ngono. Siap iki yo tegap. Lho, kene Pak Bupati lho. Jejer loro. Jejer lurus, lurus. Siap, gerak. Lincang gerak, gerak. Ya ta? Mesti lak dhek ngawur dhewe. Ngawur dhewe ra iso lho, ra iso kowe iki. Gak tau. Wong kok iso. Siap, gerak. Lenca gerak, gerak. Ya toh, lho, sik urung gak iso wes, gak iso iki wong wedok. Sama gender, wong wedok iso dadi komandan. Komandan wong wedok. Umangsane. Haris. Haris. Yudo, ana. Aku iki kene, nguri. Mas Yudo, kowe mundur sik, nyok. Mundur. Ya ya tek. Ya ya. Kowe sampe celok tek lho. Nah, aku munyok kene ketek. Siap, gerak. Siap. Ya, maju, jalan. Duh ampun. Yo maju jalan yo kene kok yo. Lah yo iki lho Mas. Dompo, dompo. Lah piye? Maju jalan yo maju. Langkah tegap lho. Lho piye to kowe kali? Kene lho. Ngono lho. Wis bener. Oh, pancen gak iso. Siap, gerak. Hadap gerak, gerak. Ya lho ya ta. Ngene kok ngaku pinter. Wong lanang sekolah ini ngendi kabeh lho. Kene, Andi. Rono. Iki malah gak iso iki. Bocah sirahe ke petelot 2B. Ngono wong lanang aja kemethakan. Dikira wong wedok gak iso. Siap, gerak.
dhewe lho. Hei, bleng. Wo? Ya tak. Wis elek kupinge ora krungu. Kupingmu lho, kupingmu bosok. Lah ora jelas komandan niatne ora jelas kok. Yuda lho krungu. Yuda, siap, gerak. Balik kanan, gerak. Balik kanan, gerak. Ya tak, pinter iki wong cerdas. Lah jajal kowe. Siap, gerak. Hormat, gerak. Hei, bener-bener! Nggak! Nggak, orang bisa lingalingu. Orang Jawa. Apa kok yang... Kayak banyu umup pula. Wes, berarti kue kalah. Banyu umup. Nggak, nggak. Ajak gelap, ajak gelap. Sogro! Iki, wes wayahe nyanyi. Komandan upacarane wis bar, upacarane wis bar. Aku wis puas. Aku ya puas. Yo, terima kasih ya. Aja cedak-cedak. Sayang. Makasih. Aja cedak-cedak kayak keringete kaya solar. Iya. Wonten anu Mas, jaminan saking beliau Bapak Sujono. Nggih. Para bapak-bapak utaminipun ketua DPRD Nganjuk inggih kepareng rawuh dalu menika. Wah, nggih hebat, wilujeng rawuh, wilujeng lenggah. Hebat, hebat, hebat nggih. Mengga sedunung dipunaturaken Mbak Lucy. Oke. Bawa nono. Bawa nisek. Sing cendhek mawon nggih. Nggih, mangga. Elek ya, dendengan elek ya ngene. Sugo kru putri Kang Su. Kok gak terima deh, puas aku puas. Apa yang belum? Enak polisi sing cedak-cedakan pura ya. Takon bedil ndase wi lho. Wis bar bareng aja upat. Menika Bapak Kapolsek anu. Pacen di Parangrawuh. Pak Kapolsek, polisi sing paling tuwek dhewe Mas. Lah kok iso? Lah saiki wis pol. Kuwi tak yanting kowe. Enggak. Putri Kang Su Lestieng Warani. Jareku jebol lho diguyu karo bocah-bocah. Pokoke Mbak Sogro. Sirining mes. Teko. Diajeng-diajeng Sri Kuwek. Iya toh, kok jeruk Sri Kuwek? Iya, Kakang Wirmiji. Lho tuban lemange Sri Kuwek. Sri Uning, diajeng Sri Uning. Neng. Lelong. Putra Kanjeng Sira. Manuto marang pun Kakang tak boyong oneng taman makam pahlawan. Taman Kaputren. Ya gue cedai taman. Oh ya si mesra leng rayu. Mesra ngono lo, sirai cedak, sirai nyedak. Yu tulung idono no sirai nah. Dak bereng gumpet jana ngebelo bebelo ngebelo ngebelo orang ngebelo toh gak zaman biyen rungane HP bebelo bebelo Wiratmaya wes jan bengi-bengi kok gawe helm lho. Oh, ayu matane katarak ya gitu. Masa sampean yo ora iso bedakne antarane helm karo dangkel jati lho. Tan wurung Sri Huning. Taning wurung Sri Huning kuku. Bener, biasanya lagi bleset ya. Oh, biasanya bleset dulu. Dibleset nih lho. Mati neci. Alah, alah. Pita terakhir, Pak. Dadi, dadi. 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 Kedal nih, dadi. Oke lah. Dadi. Oh, alah nih. Ilat-ilat butel. Oh, alah Gusti. Mulanya anggar ngomong kami sosolen. Tapi belok syutingan yang lah, pating celuwak. Dadi. Alah, orang iso boyo rasa. Kamu itu ngaku orang Jawa tapi ora teteh lek muni. Dadi. Dadi. Di. Di. Di.
dadi. Dede. Raso. Ora iso. Ya sak iso wis men. Nang Kusuma. Korupsi. Bangsa. Mangga dipunaturaken langgamipun sepindah. Ya, mangga dadas ya. Oke. Sri Huning menika ugi wonten panyuwunan menika saking para kadang-kadang kinasih tan kantun menika ngaten Mas Yuda.